lainnya bingung. Paling harus harus tambah iki harus teruslah. Nenggol rono gak apa-apa kan? Eh? Nenggol rono. Lah. Jiko isa ya apa? Nene jiko sesok yo ngesane dalan iki. Iki kita. Iki jenenge. Oh iya. Alam ning ngono. Wong ki prei watu.
Rame yang gali patah ini nggih. Nggih, pondangan dalam. Eh, gawe pondangan. Thank you.
Here we go.